Kowe iki piye? Aku ki ratu gustimu kok tak junjung sampe nae dhewe. Kundul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa waduh Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu yang mantra Prabu Baladewa dawuh sinten saking. Undurna Jai Kresna. Mriki ngestaken dawuh welahe dantaran iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribakso kula ingkang kunturaken. Weh lah sarpe dhewe. Jagat Dewa Batara ya kaya ngono kuwi Di Mas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Apa aku sing kejet-kejet? Manut nang endi papane wong perang? Nang endi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra dukul. Nek wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gila nih. Ih, kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan bagusé tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sapa Mas? Gatut kanca. Aja ngguyu. Wega aku nek guyu, wega aku engko nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden, lho. Kaya lagu Pergi Tanpa Kesan. Ah, blegege kugek sak dulita. Mel, mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuhan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slametek aku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowah-wahi adat. Kula niki meng batur, kula niku bature ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan.
nanging dak sawang kaya pangijo wantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatutkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga menapaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kek wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa padukuhan Karang Kadempel papan lenggane iki Eli Semar Badranaya. Nggih matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nah niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Gatut anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Yo nala Gareng kula pundhinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk. Yo Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kurang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocahing wene kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocahing wene dumawaing wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatutkaca. Ya Pak Gong, kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Pak Gong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Pak Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetha njukan. Ya Gong wis ora kurang kepenak prakat aku. Matur sembah sinuwun. Enuwun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pamirawo sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki
ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dene Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Dek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pepundhen Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi taotate nampa pangudhangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang beswitorum kasilring samirana mrih sekar kadung kok ngas gandanya weh raras renaning driya om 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 gegeku gegsak dulita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis.
Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan iki mawon sampeyan pun mriksa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samuka wis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mengujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mung lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwanaya Taka piye? Iyo, kersane Siwanaya Taka piye? Mangger yen, mangger yen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten garing amarta menika gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane ketunggalan hangangkat karyaning praja dadi kawula sing apik dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranatane ngukum negara ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal, dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersane kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersane Siwanaya Taka kaya ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwanaya Taka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probya piro-piro. Mengko saka jangkar bumi mung bakal nyukupi. Mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probyane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi probyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gilul. Wong ki nek labuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek labuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gilo gong contonen gah. Kowe kok mesti mbedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Lah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe.
Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Heh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku iki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwana Yantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teko ngoten. Mula lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Ning nek cobane niku perkara batin Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ong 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 didemat daning paduan karang kadembel. Nalika semanten iki ora Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amuk nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak ora Semar Badranaya mangulon bayang para kawula kanca piyak piyak nutun Darawati kepareng rawuh kanca piyak bani dalan bani dalan bani dalan.
Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra amra kanggeng awito tedenceng dencengan kaget kula den ah para kawula sami alok menawi wonten Nalindra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul Sinuwun Darawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana, Kakang Nayantaka. Kula pundhinggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Iya, Kakang Semar. Ndak tompo kakang tiba sepodo-podo Ndara Setyaki bekti kula yo kakang Semar pus ndak tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan lah kok mboten nyono-nyono kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her para priagung-priagung waduh Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe Dara Janaka bekti kula nggih Den iya ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Dara Setyaki bekti kula kunjuk ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih Den Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dalem ing kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripin lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar Yunat dan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel.
mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggaling. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muride rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar lho. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane merga Semar arep mbangun kayangan. Heh, kudune nanjehke dhewe teng riki. Ora kok utusan sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke. Mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen mbangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem. Macinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga sor perbawa karo Semar. Waduh. Glelenge sor perbawa, sor kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamriyen napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik,
kegayuan kula niku becik. Kula nek digegayuan apik sarta becik. Aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Ora wayah pur jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranana ya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranana kawan nata ing Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalan nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Nadyan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranana ya. Woi Gong, arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Eh, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku wae, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Ha ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak le bangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora taya, omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tresno naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini, nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, terus rapopo. Rumangsane padak kayak udah. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat kadang gak dembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe.
Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anakku kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak iki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar mbangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak iki ora arep gawe papan sing magrong-magrong iki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu pri. Awak iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek. Aku wegah bahasane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Ta aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ku nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena wancan iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgaono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikoro, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora, aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandingis Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake apa kaya terserahlah pokoke manut aku pokoke Metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi.
gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen Pak, aku ning ngalon-alon. Alon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbah Koko. Malah go uduk-uduk tan. Dudu aku Bagong. Yayonto Sena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mriko, mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku mbantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara Garkaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajak enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut teh. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki ta bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya, Manik Maya. Saka Kayangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjeke ali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajre kalen Sin Bathara Guru dawuh karo Semar, Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kulo bangun kayangan. Sambane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera. Sinuwun Ndarawati, Sinuwun Ndarawati ngentut. Ngendikake, ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati ak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora di brengos kok?
Wah, tutuk ndase banget. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos yo tak obahke kula yo nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke, tak. Apa tak turuti karmu. Blodat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngene iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Ciri-ciri gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawes. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung-petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu jaba. Kowe jago ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ha terus terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon-pon omong, sing omong cangkemmu. Aung cangkemmu ambone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo, Mas. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik tukule ya bakal becik, sapa sing tandurane ala. Mesti engko bakal keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng wae. Ning kowe. Gini, iki griseni. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksud lu? Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat Diagung Pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Melipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati.
samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumoso ping rasa jati om om tan kawuso madhi wonten gupit sanggar sangarup kena gantuk sampun nalika semanten para putra pandhu kadhareken sanggen para panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ing karang kadempel kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo mong wisang geni moyo Wisnu Pratinto om gong non sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni kula sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati lah mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi waduh kok kula lah sampean mengko nek kowe tanding kowe kalah aku ngewangi iki wangun ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun mengko ya nek kula meng kalah nek modar ora usah kuwatir tak uripke nganggo napa nganggo banyu sungut kuwi iki iki nek diperes metu banyune bisa nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati yakin ya ora ngapusi lho iki ora anakku jek cilik-cilik lho ya nek nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, ndara karo kanca nggih nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong runanggono magawe gelari rawang wang ong Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok lho
Dodok piye? Wis pokoke sisan lebus. Yen ngono kuwi wis ora iman karo nyawamu. Ta iman sebab apa? Wani karo Setyaki, sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong, Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kuwi tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kuwi mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok sing sira kok mung dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Sino, oh mak cilik. Angger karo kaca. Iye paman. Angger Antarja. Iye kula paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku wae. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggira sik. Nggih. Sampur nak ke mau wong glelenge kepati-pati ora pancen aku nang kene anggere Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau mongko Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ya ngaku ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe
mau sing nakoni aku nglelengi raja mau Bagong pecah sirammu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek do ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwe-luwe jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok manusa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning mbangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana coba aturku kaya mengkono mau pikiran salah apa bener nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata ya Wang Pikulun Jatimurti Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa ing dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa ing dipun lampai dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai. Iya, Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah oh, iki mergane panjenengmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane.
peraturan apa? Ono peraturan iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ono peraturane. Peraturane piye? Syaraté iki mau Ndara Antasena, Ndara Garkaca, ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Meneh ya apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cahe kelasé? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ki. Alah. Mau golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok yo ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong, Lik. Jaluk Jaidan. Kirim bali. Oh, meng mampir tok. Nek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kaya ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unaki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong, nun, Koko Prabu aku sing methuke. Kok ora binadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Yen nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi mrene. Tak petuke kok ora Pundurwati ning kaya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke kowe Bagong. Monggo. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati lah. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh.
Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Iki wis taken dawuh. Ratu Gustimu kok tak junjung sampai naik dewe Gundul loh Bali piye sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar Setyaki aku Ratu Gustimu samangke kula sampun kawon kalian Bagong kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong jaga dewa badhe Setyaki wonten dawuh pun Kakang Ratu Mandra Prabu Baladewa dawuh Setyaki Undur no Jai Kresno. Beriki, istilahkan dapu. Wilayah dan tanah ini. Iki lelakon apa lah dikoyong ini ki? Mundur boton. Setiaki aja kaya bocah. Mundur boton. Boton mundur. Pari bakso kulo ikan kundurakan. Wilayah dan tarpe. Oh ya, jaga dewa badal. Yang ada gue ini mas. Yang ada gue sedang arpake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih hekting. Wis cilaka iki. Wo lae tantenan. Truk. Hmm. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebol panjenengan sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Iku Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo-gelo. Gelo mburine ana kaya wewe. Endi? Wah, wow, Bathari Durga Agung. Wah, iki mesti setan godo lumayet barang do melu-melu arep jugarke Bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong orang guna magawiyo gelari rawang wang ngong wah sawi takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar kudu bangun kayangan watone iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawet dene apa ora mingkas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prateng Ralis panigas sungku
Dining Betari Durga. Ayo, bumi angus sekarang gak dembel. Tugelun gulune gadu kocok lakon mati teriak. Woi, woh, ah, iyo, ah, pet, ah, pet, ah. Yeah.
Sawa Antarja sapa? Abdi ning Betari Durga. Kalonjaya, Kalonjaya yo. Bali ora sawadya balang. Ora bali babati gamon wah, mati. Ah! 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 Meng gelis kang tak candak tak blesekin yang lemah muter tak pendem sisan abe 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 tegese sampeyan kuwi rang ora nggo akal ning nganggo akal saya mubal wadya bolo dandang mangure sing mraina ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kas jonggo. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwani panggudo pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsa Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki iki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok nganggre ketemu kok ming madang. Ramadang. Semapus. Semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatut Kaca kowe. Gatut Kaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatut Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang ro Gatotkaca ora. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliah. Apa iki prajurit sing arep maju? Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak goleren. Hai ayo, hai ayo. Sukini nggih, Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi. Nggih. Pokoke Sukini kudu metu.
Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentiaki, Raden Gatutkaca, Raden Antaséna, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ya ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbah. Neng nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulumeng sithik kok ditugel to, Mbah? Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatutkaca, Raden sapa Mbah? Antarja. Antarja Raden Antaséna. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki cocok dipotong. Masa kalingan sing orang-orang grek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sira budak gak ida itu. Menungsa ra tatanan. Sentaki gantut kocontor jontor seno maju legane ngatiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cici aku wong kaya dikae urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Heli mati tanpa arang sapa mas nama Setyaki wis apa Sukini Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe mas kok duwe bringos turunan kucing kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati kok bringosen turunan kucing are ngopo mrene ngelabras ngelabrak ngelabrak maafin dong kan yo salah kata iya ayo kaya apa aku sing kejet kejet manut nek ngendi papane wong perang nek ngendi papane wong perang ning kono ana kebon peteng mas. Yuk, ayo, yuk, Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut mas, kebutuhan. Nek lanang, wong ra dukul.
Nek wedok kok bringosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Dilani. Ih, kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget, ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse, tambalan wibawane. Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Sapa Mas? Gatut kanca. Aja guyu. Wegah aku nek guyu, wegah aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Neng guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jama-jama. Ya ampun, Raden. Loh. Kono lho kok nek. Kaya ta ciwi-ciwi ta. Ih, gemes banget aku ya. Kang. Ya ampun, salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kuwi nang kono. Oh ya ampun, ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Eh, dan leader tekan kene. Heeh. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Burung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, arep ajar. Kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedokku pengen kok. Semengene bali ora. Bali ora. Ya ampun kowe iki bali ora. Nih, lho. Lho. Bocah wong tuwa. Wes peteng. Apa reng? Aku darani cah cilik. Terus bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan kowe tuh kroko. Ayo ben. Oh, dienggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Kowe sapa? Anake Semar jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngonoe Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Hendel Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhu nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adrih kawan kridaning Sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling Karang Kadempel. Sigo angslup ana anggane Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki.
nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten si Gonrajang wadya bola karang kajembel. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mbomo sak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya kaya wong kang srupan. Malandara Setyaki kali ndara karo kaca. Sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene kira mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah kanthi cara kasat mripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan mriprayangan berkasaan dongang slupi jiwane kawula sakarang kadempel malah mak cilik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka arepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka arepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwane iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sabloe bar mangan mie ayam, bu. Mangan mie ayam bar atau sekarang yang le. Ayo, ngati-hati lu kong ojo ngalamun. Dorong terus nulis dalu ojo ngalamun. Nek nganti ngalamun, ciloko gue. Buru hopo kong. Demit kita, hah? Demit. Boyo, hah? Kaya gitu. Oh, kaya kita kaya. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wes. Tenang ora. Gareng Kang Slupan, Gong. Iki nemine-nemine sini. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Tering somong. Iki iki nemine-nemine iki. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Nyeng-nyeng-nyeng. Metu. Nyeng-nyeng-nyeng.
metu. Gong, eh. Jarene wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis sabar-sabar. Ini ini. Ngono aku wae, Tru. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ratus. Iya, iya. Tak usah sane ya. Iya. Ora. Hei, hei, hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu, Kong. Bisa merem itu terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Kaedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Caedan ora. Matur Bapak Truk yo. Enten napa, Den? Kek. Aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwon Ndorowati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Eh. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestoke dawuh Pak ngenteni rawuhe bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh. Thank you.
Kresna sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kang mitiran ing asto aneng asto Arjuna wonten maring ngadal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing ngatasé aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadya bala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang ngadempel mekaten kok ora bu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang ngadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun kakang Semar menika sampun apal kan paduka Kanjeng Prabu miwas sampun apal kaning kengrayipun Janaka sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka ayo derek napa kakang salin wujud aja wujud nata Ndarawati sewawi kok ora Prabu kula derekaken wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing mosmosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan yai kok ora bu ing ngrayi namung derek kersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen tok hampir sanandine Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken kakang Prabu